Sabar aja gini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng sedaya ingkang hadir ingkang kersa nderek mangestuni bungahaken dumateng setunggal sahibul hajat kabengkalih nderek bungahaken dumateng khususipun ingkang nembe mawon nglampahi sunat utawi tetap engkang mugi-mugi anggen panjenengan sedaya nglebetaken raos seneng dumateng tanggonipun, dumateng lingkunipun persis ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna ahabbal a'mal ilallah ta'ala ba'dal fara'id idkhalus suhur ala muslim. Paling amal sing paling disenengi Allah sause ngelampai fardu niku amal nyenengno muslim liyane ngebetaken raos seneng dumateng lingkungan. Niku perkawis ingkang banget dipun senengi kalih Gusti Allah sause amal bangsa sing perlu. Niku banget dipun senengi Allah sampai dipun ngendikaken bilih tiang ingkang kersa nyenengno tanggone nyenengno wong liya iku luwih afdol timbang wong mau sholat nanggone dhewe Ka'bah. Nggih. Dadi jenengan pengen tenggene Ka'bah urung mesti iso mlebu bayar 30 juta umroh haji belum tentu sakit mlebet tenggene dhewe Ka'bah. Tapi cukup nyenengno karo wong liya iku luweh afdol timbang sholat nungguni jeruni Ka'bah. Nggih, itu jenengan ngelampai undangan itu nggih termasuk nyenengno tong. Saya kira diwalik kok sampai sampean dadek no sumpek ke wong liya jadi mau luweh afdol tenggene surat tenggene menapa Ka'bah kok jenengan sampai dadek no tonggomu utawa kanca susah iku padha karo rubuh no Ka'bah ya rubuh no Ka'bah. Mula sampean ora iso nyenengno lewat duwe, nyenengno lewat tingkah laku. Ora iso nyenengno lewat macem-macem. Omongane ditata sing apik, kersane nyenengno. Mergo Allah wis ngendika, innama yuridu Allah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Gusti Allah itu pengen dadekno sampean itu gampang, gampang moro nombone Allah, gampang untuk ridone Allah. Oga angel-angel, digampang nombone Allah. Mergo Allah banget gedine rahmatku. Sampean sampe belajar tahunan maca kitab angel sampean. Ape wiridan opo-opoan angel sampean. Mula karo Allah digawe dalan sing gampang. Yuridu bikumul yusra. Allah pengen awakmu gampang-gampang moro pangeran.
ora iso ngaji nyenengno anakmu, ora iso ngaji nyenengno bojomu, ora iso ngaji nyenengno wong liya. Iku luwe abdol timbang sholat nggone jero Ka'bah. Nek mau alih asabu luwe nemen timbang rubono Ka'bah. Iku Ka'bah, jangan sampean ora Ka'bah, masjid ganu rubono. Gede banget kan. Yo, iku Ka'bah, luwe nemen. Jadi maknane sampean nyusahno tanggamu, nyusahno anakmu, nyusahno bojomu, iku padha karo rubono. Mula muga-muga dalu niki kula panjenengan sedaya dipun gampang Allah, dipun gampangno sampean iso seneng, ngerasa seneng, tur senengmu ora dadekno fitnah, senengmu iso dadekno wong liya seneng. Mergo kapan ana wong nyenengno wong liya, Gusti Allah niku bakal dadekno makhluk sing makhluk mau, malaikat mau atau makhluk mau selalu maca tasbih, selalu maca istighfar, selalu mengagungkan Allah. Sing ganjarane kanggo wong sing nyenengno wong. Sampeyan tau nyenengno wong sepisan, iku ana malaikat sing sujud. Sujud apa ndongakno sampeyan? Maca tahlil ganjarane kanggo sampeyan. Ora sampe semono. Nalika sampean mati tengene kuburan, mati makhluk mau bakal teko takon karo sampean. Sampean apa roh aku? Sinten jenengan? Aku iki makhluk sing dadi sangka rasa seneng sing mau lebokno nang ngene wong iki. Dino iki aku mbaturi awakmu, ngerem-ngerem awakmu. Aku bakal ngewangi oleh menjawab nungguin malaikat mungkar nake. Tur aku dari saksi nungguin dino kiamat. Sekaligus nungguin dino kiamat, awakmu bakal tak jaluk no syafaat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku amal sing paling gampang, ora usah nggo dhuwit puluhan juta. Nyenengno wong nang londang, nang warung. Iso ndadekno amal sing koyo ngono gedene. Iku banget gedene rahmate Gusti Allah. Tenggene swarga inna fil jannati darun yukalu laha darul farah la yadkhuluha illa man faraha sibyan. Tenggene swarga ana sing jenenge darul farah, swarga sing jenenge omah kesenengan. Ora ana sing iso mlebu tenggene swarga niku kejaba wong-wong sing iso nyenengno bocah cilik. Kula terusaken. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nate wonten wong lanang matur kalih Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula niki sampun maksiat kathah ya Rasulullah. Kula pengen jenengan paringi carane pripun, carane ngresiki, pripun carane tobat tengene Gusti Allah." Nabi takon, "Apa dosane, Cuk?" "Nyuwun sewu ya Rasulullah, kula mboten mantun, kula isin jawab, kula niku dosa napa ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi balik memang sulimane, "Ya iya, kowe ku cerita bab dosa nang ngarepku isih.
Tapi kowe ora isin nglakoni maksiat nunggune pangeran. Kamangka Gusti Allah luwih jelas, luwih roh apa sing nglakoni. Akhire wong lanang mau kalih Kanjeng Nabi dipun usir. Usir ya diusir. Wis kowe metu rumah hukum. Ditakoki njaluk tobat, sampe diwarai kok malah bantah wong. Wis lunga-lunga kowe. Barang lunga carane susah ora karo-karuan. Akhire malaikat Jibril rawuh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, jenengan kok sampe ndadekno wong putus asa. Kok sampe ndadekno wong niku putus asa. Wong sing duwe dosa akeh padahal dosane isih ana tebusane. Kok sampean usir, kok sampean susah no wong iku mau. Kok ora mau seneng-seneng. Kok malah mau usir. Kamangka dosane iku isih ana harapan tobat, harapan ditampa karo Gusti Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi matur kalih malaikat Jibril. Jibril, terus apa? Apa sing dadi kafaro? Sing iso dadi tebusan dosane? Malaikat Jibril jawab. Ngene lho Mak Muhammad. Pelebur dosane utawi tebusan dosane nalika wong mau duwe anak cilik. Nalika wong mau duwe anak cilik mlebu omah ketemu karo bocah cilik nyenengno bocah mau. Ana kalane digawakno jajan, ana kalane dijagu guyon, ana kalane digendong. Kok ana wong tuwa sing gelem nyenengno anake kaya ngene iki? Wong mau minangka dadi kafarah dosane. Tebusan kanggo maksiat. Iku nek sampean iso kaya ngono, sampean bakal mlebu dening swarga sing jenenge Darul Faroh. Iku nopo barokahe wong nyenengno bocah bocah cilik. Ya saiki bocah cilik kok senengno, kok sunatno, macem-macem tanggapno macem-macem ben seneng, tujuane seneng. Kowe nglakoni nyenengno bocah sing sampean ilini ngendikane Kanjeng Nabi. Aku nuruti apa sing dingendikano Kanjeng Nabi. Nyenengno wong iku minangka kafarah, minangka tebusan dosa-dosa sing mok lakon. Mula kula teng masjid iku jarang bocah cilik diseneni jarang. Iki kandhani. Nggih, bocah cilik nang masjid guyon iku pancen bocah cilik apa mapan. Jika nyari jom ojo rame wis neng ojo sampe mok sentak sing sekirane bocah cilik mau dadek no susah. Kok sampe susah berkara sama ngerubah no masjid. Oke, ngerubah no apa? Masjid. Kalau kula nek pas kadang bareng ngamuk karo cah cilik terus tawe duit bensin ben ana imbal balik. Mbah muring-muring bae duwe ben seneng. Iku nek sing duwe dulu, nek sing ora wis tandhe. Omongane dito. Mula muga dalu menika sahibul hajah khususe iso saged nyenengno khususe putrane dhewe. Iso saged nyenengno tamu-tamu sing hadir sing kersa mangestuni dumateng putrane. Muga-muga sing duwe hajat iso dadekno wong sekabehane iki seneng ora sampe ndurun. Muga niku dadi kafarah tebusan dosa. Mula sampean karo wong aja kok duwe suudzon.
koyoke ora tau melu roti pan, koyoke ora tau melu jamaah, koyoke gak tau melu nyumbang masjid, koyoke ning kowe gak roh iso go wong mau lewat jalur nyeneng nau. Paham nggih? Iku kok. Saiki mau bayangno, nyenengno wonge kaya ngono barokah gedhe. Apa meneh kowe nyenengno karo wong tuamu? Nyenengno anakmu, nyenengno gurumu, nyenengno kiai. Sing karo wong biasa wae barokah sakmono gedhene. Apa maneh sampean kuwi iso nyenengno wong tuwa? Wong tuwa. Mergo kata-kata apik kanggo wong tuwa kuwi sing urung apik. Sak dure apik, nggih. Itu sak dure kowe nek duwe 10.000 wong ana wong tuwa apik. Iku ngono iku urung iso diarani apik. Sak dure kuwi. Dimula nek sampean iso mlebokno seneng nang gone wong liya luweh-luweh kudu iso lebono seneng nggone keluarga mergo ku anfusakum wa ahlikum sing duwe sing iso nyelametno sing iso ngandani keluargamu kuwi awakmu dhewe lewat apa sithik-sithik ngaji ben roh nek dalan marang Allah iku gak sitok-tok mulo ngaji ke ora kuat lewat sabar, lewat syukur. Ora iso lewat sedekah, lewat nyenengno wae. Mergo seneng wis roh nyenengno padha karo salat nang jero Ka'bah. Nyusahno padha karo ngrubono. Nggih. Sugeng kanggo dalem menika dalu sing barokah menawa. Pun nerusaken kata. Kita iki adem wis gone iki, Mbak. قل الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله